Sugeng dalu, Mbak. Iya, wilujeng dalu kene, Nduk. Cahayu, piye kabare? Sae. Iki lho aku ya pengen tukoke klambi kok Ndek Tatin ngene iki lho. Alah kowe iki rasah klamben wae apik kok dadak klamben. Entuk tenan. Entuk wae malah penak. Penak piye, Mbah? Nek aku sing ora klamben piye, Mbah? Wah, ya cocok kok ngono kuwi to. Kuwi isih enom kok dadi ora klamben. Lah nek Mbak Suwin jare apik. Nah, apa ya kok ngono kuwi. Mbok wis ben sakarepe klamben ra klamben ya mung kaya ngono kuwi. Kaya ngono piye? Ya piye iki apa ta? Oh, pikir ya. Lah ngopo? Apa sembrono? Hei, Di rumah saku kok menggunakan kesempatan terus tok gra. Kok cek. delok tangane nyekel apa? Ajare wong urip ki diwajibke usaha. Kowe iki kepiye ta? Lah wong aku tak cedak-cedake ora tau dicekel kok. Wah, lah ya nyekel kowe padha karo. Nyekele manggon terus karo masaku. Oh ya neng kok ora mung cekel tok rasake mung ngene lho kene nduk Cahyu putuku. Kowe iki putuku, aku ki wong tuamu, mbahmu. Ora bakal kepiye-kepiye. Wis ilang saraf sawane. Aku dadi putumu. Heeh. Wis putuku wis bebas. Aku ki wong tuwa. Nek aku putumu gendong, Mbah. Wong tuwa kok jaluki gendong. Gendong to. Wah, aja sok ngono kuwi. Gendong ngarep. Wah, mbok ayo. Senengane kok mesti kok ngene iki lho. Ayo kowe kuwi kan bareng gendong arep kok ya Lah ayo. biyen ya sak digendong ngarep lho aku. Ah, nganggo Saiki lenggah. kuat ora? Yo aja kok ngono ta wong mbahmu ki wis tuwa ora anu rasa. Wong iki mbiyen ya sing ndulang ya aku. Sing gendong ya aku. Terus sing ngedusi ya aku bareng semene iki arep tak dusi wangkale ra la ilah. Lah wong ya wis iso dhewe kok ya. Wong kok aku nek ngosoki telaten jane ning kok ora gelem. Ngosok iki kok telaten ora. Iya. Kowe Kaya rumah saku angger barang sing medhun tatin kok kaya giras banget ngono. ha iya ya wis ngono Mau ki. ketoke nglelet saiki barang tatin omongane Le mlakuke mau wungkuk dadi jejeg. Heeh. Iki jane ya mung kok nek tak jejeg-jejeg. Aja ngono kuwi hin. Lah ya tenan omongmu Aku ki gak panggung. biasa. Apa wis wungkuk to, Mbah? Ora ya ora, aku ki ya isih biasa kaya Yo ngene iki to. jek ketok rasa ngono lho. Lho, percaya ora, dene kowe ora percaya nek aku isih rasa, kowe iki Enek kaya. Dek Tatin ki sing disawang rasa ki ora kok nggon sampean kene. Lah apa? Ing ngisor. Lho sikilku ya gede-gede iki isih rasa ngadeg kok. Wis aja ngurus mbahmu, kene. Delok sikile, Mbah. Wah, nganti kaya ketoprak didelokno sikil. Lah piye to? Kene. Delok nek biasane sing gunung kan meletek-meletek ngono lho, Mbah. Wah, ngawer sikilku arep wong gunung ki glo remuk. Iya. Ya kaya ora kabeh sikile mletek-mletek. Ngawur aku ki ngidak lemah ora tau kok. Atau kita apa? Lah ngopo ngidak kok lemah ngidak ya liyane. Ya, iki ngaturke lagu apa Nduk Tatin? Kowe Ya, ana pamundutan lho, Tin. Heeh. Ya. Napa, Pak? Sugeng dalu bucange nyuwun lagu Dadi Ati. Wah. Ya utawa yen ning Tawang ana lintang. Oh sing nyekar Dadi Ati kowe yen ning kantor lintang kok Mbak Elisa. Oh nggih. Saking Bayu Lor. Oh iya. Wah, edan nganggo kertas kaku banget. Kok sesuk nganggo papan tulis. Ini maksudnya konsisten gue kebut-kebut kok gue. Nggih, nek ya ora apa-apa, ya ora masalah. Ya. Nggih. Dadi Ati. Kekarane. Lah sing bawa kowe, Mbah. Ah, golek kegawan wong gerang. Lah ngapa ta jarene Nah, aku aku- putumu. Lah kita kerja sama ngono lho. Mula aku ki mbahmu gak kowe putuku kowe tak kongkon buwo nduk ya. Wong Ya tuwa. kan nek wong tua kon bocah wis kulino. Saiki bocah kon wong tua. Nan delalah wong tuane ora iso dikongkon. Wong tuane pekok ya. Pekok. Nek sing mekoke ya putune kuwi mana mbiyen. Ya pokoke ya anti rumbahne. Modar ora wae ya. Ya nek ngono ya wong loro pekok kabeh lah wis ngono wae. Apa ngerti pokok kabeh kok nek aku jaluki gendong lak gendong nek aku. Oh lho, ayo Mbah, gendong. Aja sok ngono to, Dun. Lah piye ta? Ngono Gelem ora? ngawur. Aku ora mesti akon kon gendong wong lho. Oh, piye? Ngawur. Lho nek ora kuat gendong pangku. Wis ge lungguh tak aku pangku ngono. Wah, lah kowe sing lungguh kepenak. Lah aku sing tok pangkon iku yo ngrekoso kok lemah. Lah Memangku kok ngrekoso. Wah, lah ana sing repot kok lemah aneh kok. Sikilku ki gringgingen. apa isi iso repot? Wah, lah nek neng omah godhog wedang terus nang sawah nang anu ya repot to kowe lemah aneh. Oh, Enggak nembang kowe rasah ngurus sing repot. Bocah kok kaya ngono. Lah piye to, Mbah?
Aku ki tak ngersula ngudarasa aja tok wangsuli. Ya aku meneng wae. Heeh. Ya ki omong. Yo, marep rono. Rene? Waduh. Apa? Gegere keset ngene ya. Anggone mbahmu kan anggur didemok gegere ngono piok ngono banyu tok ngono. Lah ilang apa? Kan gegere ne. Lah iya kok mak piok ki Lah ngapa? mbok kuwi gorake mburi ngono kesetir alok-ilok. Kayak wis arep nyekel mik, wis arep kojah kae. Lah ya ora trimo to. Ora trimo. Awong teles wae ora tau kok. Oh ya jelas, wong wedok ngendi sing dingono ngono. Aku ana ning ngarepe kok tok banding-bandingke iki lho. Ya iki malah justru ngene iki men iso memperbaiki dirinya. Rumangsana biyen arep ketemu aku pertama kali. Ngopo? Mung gara-gara rok wis sampean ora iso turu sewengi. Nah, piye mbiyen, Mbah? Ngapa aku mbiyen ndek yang-yangan karo Sinyo kuwirangan kok. Kok urangan? Ning Jakarta bareng sak bis. Heeh. Ngono urung ijab aku karo Suhin ngono jejer. Suhin lungguh nang mburiku, peteng-peteng tak lho iki sikile Suhin tak lus-lus. Sebulane iki sikile bapakne lho. Aku al ngopo to kowe iki? Mbah, apa ora iso bedake lho tangane iki? Alah Ning Suhin. lanang karo wedok ra ya ono wulune karo ora. Kuwi iki sing jenenge cinta buta iki ya wong ngono. Jadi arepane wulune iki buta wae ngono. Monggo Asare biyen ketemune iki mung perkara Mbak Suhin memen. ora memean. Wong iki memen ya saiki mulak-malik. Wong iki jare memeni lho. Ya aja sok ngono kuwi. Sing wis ya wis ora usah diungkit-ungkit. Ya berarti ora memeni. Jarene memeni rok ngono. Waduh, roke kowe kaya ngono. Ah iya. Lah iya seneng ki lewat ngono Suhin iki merok. Wedher-wedher aku mbaten. Wah, roke Suhin gedene semono endah rite aku ya ngono. Lho Selasa aku lewat ki ngumbah celana panjang Suhin. Oh, anu. Wah, celanane semono ki endah benike aku. Nyut Rebu ki dheke ngumbah kacamata jaran andungan. Apa, Mbah? Kacamata jaran ki apa? Kacamata iki jaran ki apa? BH wah wis. Kalau mbak muni kuwi bae tak kacamata. Ayo Pas disampirke ngono ya. disampirke ngono kanginan aku mbaten mandek aku numpak sepeda mandek ngelengke nonton aku. Kacamata jaran andungane Suhin semono. Endah repote le nganggo. Ora. Sepeda motor apa sepeda ontel zaman sampean biyen. Bareng setu aku lewat tak kira ngumbah neh bul kok Suhin kok ora umbah-umbah. Apa kae sok ora dikumbah apa ya? Kae apa lho? Enjak nganggo jarik to kowe? Ora. Ora ya wis. Sesuk suatu saat nek kowe ngerti tati numbah-umbah mesti edan meneh kowe. Gulung komeng. Wow. Mandi iso kaya ini iso nggo jaket cah cilik kok. Apa nih? Weh, apa nih? Embo. Iya kebangetan. Sesuk nek arep delok nek pas dina Minggu ya, Mbak. Aku nek Minggu mbah-mbah. Liwat to ngarep omah. Ah, sesuk takone ngulono men. Nek iso malah sing urung dikumbah tak jeloke. Aneh-aneh iki. Iya. Iya. Kegarane mangga. Kegarane wong akrami Suarane kuwi kaya ngono Mbah kuwi. Jos datine serasa dicacat rasa cetha. Nek suarane bojomu? Lha piye suarane si Mbah wedok piye? sengak. Ora tau kepenak sak omong rong ngomong iki mesti nglarani ati. Ora ket mawak ngelek-elek wae to. Ora ngelek-elek dasare elek. Wis sampean rapopo. Ngarep Aku kepiye? mergo swarae dadi padu kok. Lho, lah, Mosok lek nguneni aku, suaramu ki dek prawan karo saiki wis beda. Iya. Lah iya beda no. Saiki mlimping-mlimping. Lah bedane piye to, Mbah? Biyen iki dek prawan iki ra patek nyuwara. Oh, Tegese ku maksudnya piye? Tegese ki sitan ngono lho no aku biyen. guran tegese iki guranteng. Kok sik aku ki urung paham.
Kuwi nyuwara nyinden apa ngapa? Lah ya ora pati nyuwara iki tegese nek wong piye-piye meneng wae ngono lho. Saiki sithik rong sithik mesti ngomong. Oh, mesti. Ya nek ra nyuara mbok omongan ra aku to, Mbah, ben nyuara ngono lho. Wah, aku ya jane ya ora seneng ngomong, nek dijak ngomong ya gelem wae aku ki. Lah iya, karo aku wae ra omong terus. Iya, suaramu penak, lek wangsulan karo mbahmu ya ora nglarani ati. Nek bojoku kae tenan, jen aja tekne wis kebacut anak-anak telu no tak pegat kae wisane. Oh, ngono ta? Wah, krungu Arep megat aku to? Ora apa-apa. Wah. Pegatening ya kuwi. Kudu kok balekke pulih kaya jaman wingi uni. Oh, piye, Mbah? Kudu tok balekke jaman ora nyuwara wingi. Piye? Ora ana pekarangan keterak banjir kok kon mutuh ora ana wis. Cetha dadal wis angel. Anenge ya kok ngono kuwi wis ripandan komplit wis. Ben saya rono ya. Ya, Lin. Oh, ngerti ya. Apa to, Mbah? Jebulane iki nek kepengin duwe swara apik, tur alus, ki le mengo ora ombo-ombo. Ya iya. Kowe iki gatekke. Tur le gawe alis barang iki ngene iki ora kaya kowe kuwi. Lah piye to, Mbah? Alise beda. Iki cethotane alise wong galak, wong pucuke munggah. Lah nek ngono aku. Rada medun iki lembah mana? Dicus. Nek alismu lho, Mbah. Nek anggere munggah ngene iki genah nek galak, alis wong galak. Wong dadan wae kok pengaruh. Nek alisku iki alis ngratani. Dadi galak ya gelem, alus ya gelem miturut situasi. Nggonamu kuwi. Oh, alis bubrang kaya ngono. Ono. Brengos barang ki duwe titikan dhewe. Endi brengose ra ono kok. Tak cukur yo. Lah ngapa Biyen iki gur tukul papat no. Dadi sikile loro. Kok sik menungso kok padake pate lele. Biyen ki yo genep 12 nek ora salah. Putih kabeh. Lah aku lewat ngono cah cilik-cilik dalok. Wih, ana kirek gondol janggel ngono. Ora ngajar aku. Ya ora apa-apa. Tak cukur dhewe to, Mbak. Cukur. Tak cukur dhewe. Ya sing ngakon yo bojoku kae. Nek nganggo alat lehmu buka tukang cukur. Ora. Syukuran wae pakne brengosmu kuwi gur ngatir 12 griseni. Ya, tak cukur alus kowe bareng turu bengi ngengeti aku sewengi gur guyu kol. Angger ngengeti aku. Lah ngopo? Kaya apem tumpuk. Kurang ajar aku. Kayak apa, Mbah? Apem tumpuk. Apem loro ki ditumpuk dadi lambemu isar koyo nang dhuwur kaya tumpuk. Kok ngene-ngene? Ya ilah. Ora ya nek kuwi kaya anoman lho, Mbah. Oh iya, ya. Nek anoman ngono ki lho bentuke. Ha iya. Piye lembeker? Olok itik kagu kowe. Nek anoman rak ngolok itik to mian. Apa? Anoman iki rak ngolok itik. Kuwi. Anoman ngendi olok itik iki? Lah ngopo? Nyokot. Ora ono wayang kok anoman mati deneku. Wah olok itik ngono ra. Wayang apa kuwi olok itik kuwi? Oh lah nek aku sing dalange anoman karo musuhe karo butuh. Wah ora ngalih olok itik mati kowe. Dadi meng diolok itik iki ngono. Kok milih aku lho sing diitik-itik. Nah, mbokmu gede aku ya blenger ngolok itik kae. Luput pisan kena pisan. Sah berarti. Lah ngapa? Lah luput pisan kena pisan sah pisan. Terus. Kok Mbah? Ya ana gampang. Ayo Mbah. Ngikur ora tekan tenan nek tekan tak bantu aku. Nek yen gampang mau piye? Ya ana gampang luwe. Iki arep didelok lambene le. Iya.
yen gampang gampang Din. Ora ono lambe iso cetuk-cetuk ngono ora ono. Lambene iso berkibar ya. Amin karing kei cagak nggon telak kuwi. Ayo. Apa Mbah? Ayo. Apa Mbah? Kono Maksudnya ayo dodokon didekon dolanan cangkem. Ayo. Lah angel lho golek cangkem kaya ngono. Telek. Apa ndadak tok yen Ayo nganune dhewe-dhewe kaya. Ene ngono koe tetep tak sayang wong mbahku kok. Wah, kandhane aku nek karo kowe wah. Nyayang. Kok yo dadi Oleh nang sethithik ya sida klimpe lho. Nek Jar ora kalau kae. Konangan kleting kuning kae lho kae. kleting kuning apa? Kleting lorek kae. meneh Mbah. Aku Oh. seneng e. Wah, Pisane lho. mbok iya. Ngapa? Kae mencerang marep rene malah ya. Ora Ya, aku ben nasihat iki rabun kok mripatku. Ora sanduk, ora usah dipindho kok ndak kacek. Ma aku ping pindho. Wah, aja sok maksa wong tuwa. Aku ki pisan ngono wis legur sing. Wis. Kok yo ngangak-ngangak lho. Ya. Yen angel ayo. Ayo. Ngapa? Muni meneh. Wah, muni pisan aku mingan kaya mercon kae der kok wis kok. Yen gampang. Yen angel kelangkung. Malah ngapa lho, Mbah? Ayo. Yen angel kelangkung. Ora teko Pak Kadiran jarene. Pak Dukuh Tigdaya iki. Angger ketemu aku wis ngene iki. Wah, iki sing tak anti-anti ket mau iki. Engko gara-gara tak kopiok nganti Sapa bluduk. e Pak Dukuh? Pak Dukuh Kadiran. Pak, kok aku ra, Pak? Mudah. Kok aku ra? Gelem. Wah. Aja gelemane ra entuk e. Awe. Alah, ora usah geleman. Cekak awas. Iya. Terus ke. Kae. Apa ndi? Maratin. Maratin. Duduhke sik, tokno sik. Nah, Wah. Yatin. yang rene ta? Ah piye dikrudung mori wae piye? Sembrono. Piye rene? Oh ya. Ya aku nek tiba piye engko? Nggih, maten. Apa? Sri uning ki 500. Ya ora iso. Njaluk lagu kok nyang-nyangan iki ra ya kowe kuwi to. Lah njaluk Sri uning. Ya, di rampung. Yen gampang ya, Din. Sampun keri dhewe, Pak. Pun kari dhewe. Kan kena Tan kena ati nembas arata. Hati-hati, monggo. golek sing kaya ya.
Ayo, Mbak Elisa, jumeneng, Mbak. Ya, nggih. Yo. Cek. Cok. Sugeng dalu sedaya mawon. Lho mriki sowan dan kali bayam. Ye. Hoi. Piye, Mbak? Kuwi nek urus sinden kok anu nek medun kaya penyanyi rocker ngono Nggih. kuwi. Mboten napa-napa wong karang-karang tere Kuwi kudu penyanyi rocker. Apa? Nek dinggo wong akeh iki ngono kuwi. Wah, Dan ini betul. sugeng dalu kaya nek rampokan kae. Oh. Kula. Lah iki kan wong akeh siji mewakili wong akeh. Iya. Dalu. Wis ngene iki nek upama ditung wonge ngono iso semplok cangkemmu. Iya. Ya ping 1000 ngono sing dalu. Kae mengimbane Kurawa ki nek nggih anakku bocah Kurawa. Glo. Kula. Menyembake wong akeh kok. Lah iya. Terus anggere wong akeh tok sugeng dalu. Iya. Ayo iso ambiar kowe. In. Mbok kowe ngadeg kancane Elisa ngono. Aku Iya. kancane iki. Iya. Kok keterak ra? Ra. Pripun Bude kula mboten nyokot kok Bude. Ra. Ora nyokot ta? Mboten. Wis mari. Pon. Kula cah cantik ngadeni iki lho. Aja cerak-cerak karo Mbah Waluya. Lagi napa merkane Engko ndak- simbae? Ndak disisil. Sisil apa sisil? Cokot. Sisil Wadah, cokot. Oh, dicos. Anak cilik ngene iki senengane rak panganan sing cilik-cilik ngene iki. Nggih. Darani ciki enak. Ciki, ora aku tengkleng ya balung tok iki. Oh. Apa? Tengkleng. Tengkleng. Tengkleng ngono. Tengkleng. Ya. Tengkleng ki wak wedhus ya lho tengkleng. Lah ya dadi bentuke kok ngene iki. Ya ora. balung tok maksudnya. Ora ngerti. apa-apa malah kena nggo ngesop. Isop. Ojo lah. Ya. Niki sowaten kali bayem. Kali nggih. bayem. Apa iki acarane Mertidus? Merti dusun karo hari ulang tahun kemerdekaan. Kemerdekaan. Nggih, mugi-mugi saged napa jenengane kabeh rezekine lancar nggih. Amin. Nggih, kali bayam iki apa ana kaline apa piye to? Iki kaline iki kebak bayem no. Oh, kaline kebapai. Ngono ta Pakne? Ya ora mesti jeneng kok yo kali bayam kebak bayam. Lah jenenge kali Lah bayem. ngono nek jenenge desa Kedung Keris ya yo kedunge keris tok ngono apa piye kok ngono. Ya, tapi tenan ana kaline to apa mboten? Tapi ya ana kaline. Ana kaline neng kulon kono kuwi neng kidul kono sing tau longsor kae kali bayem. Oh, kali bayem niku. Oh. Aku biyen prawanku ki ya lencir kaya iki lho Pakne. Pripun? Ya nek Cilik sakmene iki. Nah, ning ya ora putih ngene iki kuwi biyen yo irung kok gudike ra nduel kae kok. Apa ireng? Lek putih piye kok iso putih sanikine? Lagi yang bendina dikumbah nyang Pak Demu kuwi apa? Oh, Ning ngumbahe ora kok dikumbah nggo banyu kumbah swara. Oh, dikumbah suara dari putih dhewe. Kula nggih buron dikumbah suara ben putih Pakde. Kuwi ora masalah putih awake ora kumbah swara maksude kae iki tak gigi gek mendang tek tak suarane terus yo megek wae kuwi. Kobek. Sok gigi ndang teki maksudnya ndang piye? Ndang Tek mupus. umure ngono apa piye? Ora ya tegese Sing mupus. cetha nek omong. Ora muring-muring. Nduk, Elisa kowe ngaturke lagu apa iki ana pesenan Nduk Cahayu? Heeh iki yen ning Tawang ana lintang. Nggih, tawangan. Ki mau Mbah Waluya omong karo aku, kowe kon nembangane Tawang lintang sing ngendangi Mbah Waluya arep. Weh, madek pengendang jantan padake. Macek pengencang. Lah nek ya perlu dicoba Pakne. Mbok menawa sesuk anggere kondangane sampean apik nang ndi-ndi rak dijak. Loh, nek Oh, ya misale bener. pengendangku pas lara utawa piye kan iso tajak. Lah niku ayo. Nek mboten ajeng lara sampean yo ngono kok yo. Mboten. Mbok Oh, menawa. sapa sing ngerti lho nek kesel Iya. barang. Coba. Ya nek engko manut kendange ya, aku ora manut kowe ning kowe manut kendange Oh, ya. nggih. Weh. Ora sah nggawa mic tekan ngendi-ndi. Dibaik. Gaya Jawe Pak Dukung Gaya yo Waluya. Hadiran ini ramuan. Nek apa kok Aku swara mek kendang bem dadine suarane ngebas. Dadi suarane bum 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 bum. karo sila Pakne aja selonjor. Apa ngendang kok selonjor lho? Nganjar bathukmu kuwi wong iki udah. Lah apa kuwi? Ngawur ae wis ora meneng wae. Rekoso men to? Coba sih dicoba tes sithik, tes sithik. Coba.
nemu amplop akeh banget. Di anu dicoba sik kendange. Coba. Wah. Ayo sing ngapele panas ki lho kok. Kok kaya swara long bumbung. Mak bubuk ngono. Coba. Ayane dicopot, ngono nek ucul mencelat ora. Ayane dicopot. Iya, kiwa tengen. Matane dicopot. Iya. Maksudnya matane ali-ali kuwi engko ndak petil. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Dindingane, Mas. Hah? Dindingane. Pregel. Oh iya. Apa? Pregel. Prigel. Pregel. Prigel. Prigel. Pregel. Iya. Prigel kendang ya prigel adol kendang nok. Ya. Langsung ya. Arep dites sik ora aku kendange. Tes ya. Jelas. Ya manut kanca-kanca wong sing arep ngiringi kanca-kanca kok ditesike. Mangane engko isin. Ya, engko nek kleru barang Iya Pak nih, katimbang kok memirang. dites. Lah ngetes piye? Lho, lah ya apa Srebek. Wah, ra nggo srepek wis pokoke. Srebek. Iso nek menyang ning tawang ana lintang wah bendino aku ki delak-delek ya ning tawang ana lintang ngomong. Kok delak-deleke delak-delek ngendang apa piye? Iya. Ya, yo ditesike men. Ditese. Ya. Coba nek iki pelok iki. Nah, iya. Ya. Ayo terpeke ya engko ndak kleru donan. Yen ning tawang ana lintang ning diserbeseke engko terus mlebune nek yen wis Iya. Oh lah yo halus. Halus. Tulung tak gemblem. Ngimpun wangun nek kala pangsane dijak niku Mbak Cange. Oh nggih. Sae kok. Apa kuwi ndung ke? Waduh. Wah, ais kompak karo kanca-kancan. Kompak banget. Ayo rikane belung. Sabar. Kurang kurang seru mbok ngono. Nek munyul sege iki kanca-kanca kulinane dodok-dodok ngono. Kandhane. Oh, wah, serem. Bratayuda.
Piye, aku ra iso omong tak kon jajal sik to. Sampeyan ora teliti. Kudune mau ki sing nggo ngendheke ki rakyat Kendal paling cilik kuwi mau rokok demot aku mau. Nesu. Piye kok njur Motor. Aja miso-miso lho. Aku wis tak omongi, cobanen wong ki wiyaga wangkal kabeh. Delek. Piye? Lara? Nanti abuh kabeh ngadiran. Wah, wesan wae. Ya ngapunten ora ngerti nek aku ki urusan karo wiyaga sing ora waras dadi ya wis. Isa-isane. Aku Ora waras iki. Serpek sange cetha ndung tandung gari mandek kok. Carane ki rak dhewe-dhewe antarane Gunung Kidul karo kene ki beda. Ah, padha wae saking sing do pekok ora. Wong kudune guru mandek kok ngintik wae. Nanti abang kabeh lalu. Dadi tenono sesuk-esuk ya. Lho, kok malah ngancam iki. Ora ngancam gur takoni teni kok ora ngapa-ngapa. Semenan. Mbangane kowe mau ngendangi Yaning Tawang ana lintang malah kepletre-pletre marah isin. Oh, mulai tak kon nyoba srepek sih, nyatane srepek ya ora iso nyuwuk ngono kok. Ngowo dasare donayan disuwuk nganti klemoh ora. Kok ngati klomo. Disuwuk kok nganti klemoh. Ning dukun kan disuwuk nganti klemoh kok ora mandi. Mulane ora usah cok maidu kanca. Ya ngono nduk Yaning Tawang ora sing-sing. Ayo mantri, ndai. Terus omongane kok beda. Kene ya njur srawani ngendang. Terus ngundok malah repot. Aku serpek wis dipaeko apa meneh Yaning Tawang. Kowe kuwatir kok kesaing kendang aku apik, rejog wae aku. Ya, Mbak Elisa mangga.
ngoncang niti benjang sang aji micil latinyo ngedali wuwus Rama Kyai ingkang putra pun gadhah bojo semadheng dawuh wonten menapa dening patung ngawisan garing para putra Rama Kyai ingkang putra pun Antarja semadheng dawuh wonten menapa dening patung ngawisan garing para wadyabala eneng apa Pak semengko tindake bapak sajake ana wigati bakal dingendikake karo para putra anakmu ngrandu Gumbala Antasena nyadhong dawuh wah Gatot Antarja Antasena wonten timbalan ngadhawuh Rama Kyai wonten timbalan ngadhawuh Rama Kyai ana dawuhmu apa Pak ora nyono babar pisan yen to negara Ngamarta kateman lelakon ingkang bebangri ngertiya nalika semono aku karo mbarep kakangku wakmu Darma Kusuma nedhenge menggali babagan negara Ngamarta nggone ketaman pegebluk ora antara suwe rawuhe Mbak Kresna kakangku ndak rasa kaya jumeplong menggali mbarep kakangku bareng Kresna rawuh ana negara Ngamarta tan wurunga bakal bisa mbirat pepeteng ing tumanduk ning praja Ngamarta muli nalika semono Kresna paring dawuh sadurunge negara Ngamarta ketaman pegebluk apa ana lelakon sing edapi-dapi lelakon sing bebangri Puntadewa kakangku paring dawuh yen to pustaka Jamus Myang Jimat kelima Sada ilang saka negara Ngamarta tumuli Kresna kakangku dawuh Pandhawa kenen nglakoni semedi ora ketamung sedhela nyuwun palimar maning dewa durung nganti antara suwi Pandhawa ngene nglakoni tapa Kresna kakangku wis njugarake Puntadewa nggone nglakoni tapa Kresna kakangku ngandhaki yen pustaka Jamus kelima Sada ora ilang nanging pancen eneng sing nyolong Rama Kyai kula aturi paring dawuh lajeng ingkang nyidra pustaka Jamus kelima Sada menika sinten kula aturi paring dawuh ingkang putra pun Gatotkaca kula ingkang badhe bondo tanganipun ngrincung suwunipun menawi perlu kula ingkang badhe merjaya dhateng Duratmaka menika kala wau Rama Kyai kula aturi paring dawuh ingkang putra pun Antarja nggih boten badhe kantun kula ingkang badhe ngrangket Duratmaka menika kala wau sapa Pak malinge kok sajak nyolowadi kok wani-wanine nyolong pustaka Jamus Jimat lima Sada wah Gatot bareng Kresna kakangku masrahke hukume maling mau marang Werkudara dheweke bloko karo aku sasat sinamber gelap atiku bareng Kresna kakangku paring dawuh yen to sing nyolong pusaka dudu wong kana-kana dudu Nayaka dudu Punggawa nanging kula warga dhewe kula warga piyambak kersanipun paduka Kanjeng Rama sinten Gatot rungokno dawuhe bapakmu aku sing wis saguh bakal gawe patine maling marang Kresna kakangku aku wis kebacut sumpah Kresna kakangku paring dawuh yen maling dikandhakake Werkudara saguh mateni wah jebul malinge adimu Tanjung Anom Abimanyu Gatot Rama Kyai salaminipun kula srawuh kaliyan adhi kula pun Abimanyu dereng nate tuminta ingkang kados mekaten kula aturi nyuwun priksa dhateng Kanjeng Prabu Ndarawati menapa menika mangke mbok menawi lepat anggenipun paring dawuh wis bola bali takon genahke ning wakmu Ndarawati ora saguh genahke malah aku dianggep ora percaya karo dawuhe wakmu Ndarawati Gatot dina iki bapakmu arep menyang Tanjung Anom ilang-ilangan ndok siji tinimbangane negara Ngamarta rubuh merga kawulane padha mati ketaman pegebluk luwung aku negake karo anakku Abimanyu timbang jejereng sasra wirang gawe wiranging pepundhen Pandhawa Gatot aja mbok gondeli
Ikhlasno Abimanyu kudu tak pidana dina iki Rama Kyai. Rama Kyai kula aturi sabar. Abimanyu menika ingkang putra piyambak. Abimanyu menika putra paduka piyambak. Wah, aja nganti cedhel kasatriyanku. Aja nganti aku dianggep satriya sing mencla-mencle kaya banyu tumumpang godhong senthe. Gatot kowe mangkat to yen sagu midana karo Abimanyu upama ora usah melu-melu. Wah, Tanjung Anom tak paranane. Dimas Kanjeng Rama Kyai wis budal marang Tanjung Anom. Nedya midana karo adhiku lanang Abimanyu lah aku tok candhet sik Kang. Aja kesusu. Kanjeng Rama paring dawuh akeh-akeh mau aku kok mikir. Si Adi mikir apa? Si Wandarawati kok li tegel mentala ngendikake yen Abimanyu sing nyolong pustaka Jamus Kelima Sada. Monggo kowe ngerti dhewe. Abimanyu kuwi ditresnani kabeh pepundhen Pandhawa, klebu Waireng ya tresna banget karo Abimanyu. Rasaku kok ora kepenak. Ora kepenak piye Dimas? Rasaku kok kaya cubriya. Mula kowe karo aku rasah mangkat ning Tanjung Anom. Lah banjur aku karo Dimas niti priksa marang Siwa Ndarawati. Mergo saiki ngene, Kang. Saiki akeh wong iso sulapan, saiki akeh wong iso wong gawe-gawe. Kok atiku kaya melang-melang kaya ninggal jejabang nutup ning Balumbang, aku arep niti priksa karo Waireng. Nek Waireng tenan tak ugemi ngendikane yen perlu aku sing mateni Abimanyu. Ning yen trubusaning satru telik Mangindrajala, ya kuwi pakarti ning jajalanan sing bakal gawe bebutek banyu bening kanan Negara Ngamarta, aku sing ora trima. Dimas arep ngopo? Arep niliki Sinuwun Kresna. Ya nek Sinuwun Kresna tenan, nek udu ayo. Sapa sing kapitunan? Monggo bapak kaya angel dicegat, bapak kaya angel diilikke. Abimanyu wis bacut dipateni, jebul Kresnane dudu Kresna sing tenanan. Sapa sing kelangan? Bapak, aku, kowe. Iya Dimas, iya. Lah terus wis kowe melaku he. Engko nek ana apa-apa ditandangi wong loro, nek ana dukane kepundhen Pandhawa, aku sing tanggung jawab, aku sing ngadepi rasa kuwatir. Yang sing ngedok iki lho. 7224. Cing tak takoni. Cing. 9. Untuk tiket ora, Cing? Oh iya sih. 6 Deh, aku 9. apa? 6 Kene kae tuku kopi to. 9. Aku tau ligok kono aku parani koncoku tak Taiwan kuwi to. Jadi aku disogok rokok 3 kuthi. Kena grup. Ya, aduh lemes. 71. 96. Kena pajak kena, Dot. 71. Itu rokok. 96. Monggo. Kacau. Lah kok jebul wong-wong Pandhawa sing dikabarake wong pinter, wong lantip panggraitane. Nanging temune gampal diblithuk, gampang diapusi ketitik. Aku ngandhake ento sing nyolong pustaka Jamus Kelima Sada si Abimanyu Werkudara mangka sagu mateni Abimanyu. Lah ana kene iki. Ana kene iki kringyaning para Pandhawa. Abimanyu tekaning mati mangka sing mateni Werkudara yen lumrah Janaka ora trima. Yen Janaka ora trima mesti bakal gegeran karo Werkudara. Pandhawa mati dhewe-dhewe kelakon penjangkaku. Gone diutus dening anak Prabu Duryudana supaya gawe patining para Pandhawa dina semengko aku bakal entuk ganjaran ingkang tumpuk matikel-tikel. Oh, lah dalah. Neng kene iki nggonku ngerteni marang Pandhawa ki jebul satriya sing bodho lo ngalungu. Satriya sing gampang diapusi. Pandhawa mati alon-alon merga kelangan anak sing didama-dama si Abimanyu. Monggo dipateni wong tuane dhewe. Aku bali nang negara Ngastina
bakal dipunjung dening Sinur Prabu Duryudana diunggahke ning pepanggungan disembah kaping 1000 dening Ratu Ngastina. Wah, adalah. Kaget Pak Di. Teko ning mburine Pak Dene kok ora omong-omong. Aku nek teko ora tau omong-omong. Budus ngono ya wong dasare ngamarta ki nggone Mbak bapakku dhewe. Dadi aku nek ndi-ndi ki ora usah dadak laporan karo sapa-sapa. Iya. Gumun aku. Pak D kok saiki nek gumujeng kok kaya bahagia banget. Lah wong saking senengku seneng sebab apa? Aku tak takon. Seneng sebab apa? Senengku ya mergo sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada wis konangan Antasena. Sing nyolong sapa? Abimanyu. Abimanyu adikku lanang. Iya. Mosok to? Kuwi lah. Sing dawuh Pak Di sapa? Aku entuk sasmitaning dewa. Dewa sapa? Kayangane ngendi jenenge sapa? Lho, Antarja barang. Heeh. Kon ngopo? Ngbar tak kon ngantemi wong. Kok sik to, kuwi aja sok sembrono nek omong. Antarja kok kon ngantemi wong sing arep diantemi sapa? Ah sakanane aku mangkel ro sapa tak kon ngantemi ngono wae. Ya Kang, iya Dimas lho, wis siap wonge. Kok sik Antasena kok aja gawe deg-degan lho. Aku ki wong tuamu lho, wong tuaku aku wis ngerti. Mula aku arep genahke Pak Di mau ngendika karo bapak. Nek pustaka Jamus Lima Sada dicolong karo Abimanyu ngono to kuwi? Iya. Lah aku saiki tak takon karo sampean. Umume wong didhawuhi dewa ki ngerti dewane sapa, jenenge sapa, kayangane ngendi. Aduh. Lah kuwi aku ora ngerti, aku lali takon. Ora takon alamat. Ora. Waduh. Ning cetha si Abimanyu, cetha Abimanyu ngene iki lho. Neng kupinge wakmu Ndarawati ngendikane dewa ngene iki, "Ong ilahing." Kresna. Mesti pindho. Kita ulun jarwani ya Kresna ingkang nyidra pustaka Jamus Lima Sada sayekti pustaka Mboyaon Cat. Mboya. Ning pustaka Jamus Lima Sada dicolong maling. Njur aku takon, malingipun sinten sinuwun? Pukulun. Sinuwun apa pukulun? Pukulun. Sangertiku Siwa Ndarawati ki nek omong ora tau klera-kleru lho. Aku ki pingar ning toilete klerule omong kok. Oh ya wis tuwa kok Antasena. Iya. Sing nyolong Abimanyu muni ngono, aku terus jugar nggonku to apa? Lah, dantenan Abimanyu kok yo nyolong pustaka ya nggo ngopo to ya? Lah ya kuwi, lah iya. Terus bapakmu tak sumpah, sapa sing nyolong pustaka tak pateni, aku ya omong. Yen keluargamu piye Werkudara? Yen keluargaku aku ora bakal wegah, mesti tetep tak pateni. Yen sanak kadangmu mesti tetep tak pateni. Lah Werkudara wis sumpah, bapakmu wis sumpah. Kayak iki kerep sumpah nih ora tau dilakoni. Kerep banget sumpah kae. Tenan. Apa iya Dimas? Kowe meneng wae rasa omong kowe iki tukang pukul kok ndak melu omong. Iya wis aku meneng wae. Pokoke ngene tak kon. Kang, iki diajar, langsung tak ajar. Nek ana dosane aku sing nyandang, wis to. Tak lakonane. Yo wis manut. Ku sik iki aku saya deg-degan to iki. Padha aku ya deg-degan. Lah saiki aku tak takon. Nek pancen Abimanyu tenan, Bapak Werkudara wis mangkat ning Tanjung Anom. Iya. Bapak Janaka wis mangkat ning Tanjung Anom. Bener. Ning ki ngene lho, Di. Nek nganti ku dudu Abimanyu, nuwun sewu lho nek aku ngajar sampean. Lho kose aja ngawur. Kok njur ngawur ngajar aku ki piye? Lah sampean sing ngandhake Abimanyu nyolong pusaka kok monggo ora. Lho, kuwi tenan. Seksine sapa? Seksine dewa. Lah iki lek angel nang kene iki. Seksine dewa ki aku dadak munggane kayangan nangkoni dewa siji-siji, tak absen. Ayo kangelan to. Sampean ora ngerti alamate dewa, jenenge dewa sapa? Wis saiki ngene. Jane sampean iki Kresna Udu to. Lho, edan kowe iki. Aku ki Kresna. Kresna iki bojone pira? 3.
Sapa wae? Mbok Diku sapa wae? Mbok Dimul. Oh, ora ngawur lho kowe. Kuwi nggone waluh suwargi ora sok dienggo. Ngawur ora. Mbok Diku telu sapa wae? Ibumu Rukmini Setyabama karo Jembawati. Rukmini putri saka ngendi? Lho mestine saka waduh. Nglesanpura. Nah, Setyabama. Setyabama ki saka sing Nglesanpura ki Setyabama. Ora toya alamate bojone kok lali. Ora rukun rumara tuwa kowe ya. Ora edan. Lah saiki si sapa Jembawati Astana Gadamadana kuwi putrane Kanjeng Rama. Kanjeng Rama Jembawan. Jare bojomu telu kuwi nyolong kabeh. Nyolong kabeh. Ning ra tak resmi kabeh. Lah iya. Yai gleleng kok. Gleleng. Ayo. Guyu kuwi sing ratu kuwi Kresnopan ora. Saiki ngene, nggo mbuktake nek sampean Kresna tenan, Antasena kuwi aja edan lho. Kowe iki ora percaya karo aku ngapa to? Sik to. Aku pengen bukti nek sampean kuwi Kresna tenan. Kula aku nyilih senjata cakra tak weruh. Senjata cakra aku tak weruh. Waduh, Antasena. Senjata cakra keri, aja manut penonton, golek liyane. Oh iya. Senjata cakra kuwi ora keri, nanging mau dipundhut karo Sang Hyang Bathara Wisnu arep disimpen ana ing kahyangan. Oh, ngono. Lah aja mengkulino kera-keri. Aja sok mbedheki. Lah aku ki akalku akeh banget mung dibedheki. Lah aku ki sing monoton sing muni kera-keri kuwi ya Antasena goblok ora. Wagiran mesti dudu. Ben engke wae dilongkas modar nengke dasar tinggal. Nek senjata cakra ora ana, Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Sekar Cangkok Wijaya Mulya? Iya, nendi? Sekar Cangkok Wijaya Mulya ki ora nate tak gawa yen ta ora ana perlune, tegese ora ana wong mati ingkang durung pinanci. Oh, ngono to. Heeh. Ha saiki nek kowe sampeyan muni keri, nek sampeyan muni ora kegawa, sampeyan tetep dudu Kresna. Apa coba? Kaca Paesan. Lho kok iso ngono? Kaca Paesan ki mapane ning jero kulit jaban daging, mapane ning epek-epek. Nek menyura sok tok tonton kae lho. Mung susumu sapa Janaka? Menika mremban. Coba tak tontoni. Nah, ngono kae nonton Kaca Paesan. Kaca Paesan ki nggo nonton lakon sing durung kelakon, lakon sing wis kelakon ning sampean ora ngerti iso ditonton ning Kaca Paesan. Antasena sawangan. Iki lho Kaca Paesan. Deloken. Iki deloken. Mantengno nganggo permana jati. Mantengen nganggo permana jati mesti kowe iso weruh. Sik tontone. Oh, waduh, lah saiki malah ketok ngono, Kang. Lah. Bang, opo Dimas? Kowe weruh ora? Opo? Ki lho Kaca Paesan gambar jagat ndi-ndi ketok iki. Sampeyan ngerti ora? Aku ora weruh apa-apa. Nek ora weruh apa-apa jotosi mati. Dar ayo. Wong mati aku Antarja aja jadi. Khususon Ilarohi Kiseno Nugroho bin Ki Suparman Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek